Camus Jimat Lima Soto. Piye mau? Piye lek mau? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadhetane Baladewa? Menang bae Pustaka Camus Lima Soto. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk dawanen Pustaka Camus Lima Soto. Halo. Kok dadi batangku? Oke, mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mantekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, kowe senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadhedean. Nanti pawane wong neter kadhedean. Omonganmu iki piye? Nek ndi papane wong neter kadhedean metu Jawa, ora metu Kreten negara legane ati kowe. Yo! Kok bali rene to kok? Ame ngapusi Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae? Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngerangkul cagak terus balik. Ngene lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge iki? Apa jenenge durung apa tenanan iki ndelok wae. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat. Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tansih Panakawan negaring Amarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu ing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira. Panakawan Petruk kantong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabih tinebene ing lodone dumawing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Ya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho omongan. Iki nang negara utawa ning kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha harja sak praptanira Panakawan. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sowanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe.
Biasane kowe karo Sinun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petro, Nun, selamat tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro tak tampa. Bagong Podararjo sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi. Dialem wong iki mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis to nek ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah Aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. lah iya, Wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Petro Podararjo sapraptamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Podararjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kelawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kelawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbegok enten ngajeng omah. Mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedhak dicaosi unjukan boten diunjuk, caosi daharan boten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedha mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali ya.
Biasanya aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku duwe niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena apa kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya dinya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mbaya punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama nglelengi ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dari kegayuane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kandhara bapakmu.
nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petra kantong bola kandha karo bapakmu. Yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petra. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendarane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriak solasasasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal. Wonten ing Karang Kadempel sinuwun Prabu Darmakusuma Panakawan Petra wonten dawuh satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petra. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petra. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk. Ndarawati ketaman pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petra kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petra modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Kaya aja iki ning kraton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terdak-terdok ning ngrampungi karya. Panakawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petra kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem Dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ketaman pegebluk?
mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Wah, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngono Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamenge sabar
Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndorowati ke Taman Pagebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndorowati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngeranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njrobe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis, Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Manus maring jajaran sepertaning bawana iblis lanate. Bangun. Bagong. Kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Suwun Ndorowati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kuwi. Cajile ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru? Wis. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula jeneng besok sampean kok getak-getak niku ngoten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngrembug pustaka Jamus Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatku, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liyane suwi-suwi ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndorowati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora.
Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pesta kejawen nyang Jimat Liwasata. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek. Sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sri Prabu Ndorowati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrewine kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ra ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek panjenengan niku menekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Nuraga duwe wates kok kesabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadu rejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lah tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedengaran derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Ah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek wis nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe.
Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe teratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu sono ngegrab minggat kono. Lho kok dikai decal kon ngigrem. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti. Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke ning bangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar ki mung getibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, cepul kayu bulan, utung entung lintang, tangan kelakone jepawur ki. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae meneng ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek ganjang kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadan namung sedungo jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatol-tai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu iki. Bong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong pos Jamus Jimat Lima Soto. Piye ngomong mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong pos Jamus Lima Soto. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bantayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen pustaka Jamus Lima Soto.
Halo. Kok dadi bacangku? Kok lho mati urung? Urung Ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mantekke wong liya ora. Omong muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki piye? Nanti papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu ndok gretek negara legane ati kowe. Yo! Kok bali rene to kok? Ameng ngapusi Baladewa kok pira kowe? Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh aku ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik. Ngene lho cilik-cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok Pak. Diwur-wuri kembang kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana aja lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang teman nang Jawa aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Akangmu nesu ya ra? Iya sok. Aman nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Menteri tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, dungu ya. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula so boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit Madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitraning asta ning asta Yayi wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong bolong sumawana Bagong mugi wonten sukaliraning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos
murup mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuryan kan Panakawan. Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Wonten maring dawuh Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati lawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata. Koko Prabu Dimas kadangipun Kakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhana kang padha seba jenenging Sunarsa kundur ngedaton. Ya ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang. Purna gatining waranggilan. Sanutasa ngedaton truk saking dampar kena kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Palomban Cedi. Manggung ketanggung Joko Palororo ingin sami ngampil upatraning prabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna sang nata asami kuntu Caryan putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura
yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane terus kowe wani ngopo wedi pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse wong cilik landesane bener sapa wae sikat terus ya manut karo kowe kok Bawa keparanggul mungguing ayuda kewapak bawat nyobentar kewapak nyomungguing alogo Durantasena iya Petruk iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak Di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ora atune seneng apus-apus ya kae hooh mesti iki kontol dikandhake dandang dikandhake emprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kaya Baladewa piye Gong wis diwangsuli wae nek jane aku kandha karo kowe ya Truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep ora dong gentro ning apik iki. Nek tak omongane to? Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Limasada merga negara Durawati ketaman Pegebluk. Oh ngono. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Terus geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman Pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mas. Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanus maling jajalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke randuwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ora apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandha bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa?
Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi ta? Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki lek ndelokke melu ngeleh. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalen? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak lani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Wah, untung ada saya. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatot Kaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar, ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja meng meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak belani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Kok soalé kowe iki wonge gleleng ku ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah biyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki wis ra seneng. Kuwi soalé wonge gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, Ndarantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon to lho. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Terus nun ngambat ambegan. Petro sing ngambat ambegan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora tok irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambat ambegan terus nggih. Titi prani mangan anong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lerung mbak ing samudra hangro. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndarantasena iki ayampu, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, gleleng tenan iki. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur, sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang ding dang ding. Mudara. Ora iri to, ora apa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem.
Kaigo goreng yo entek. Ya unek-unek iki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak jajal ambles niki nggih, Den. Yo ambles ombi. Carane pripun? Ngampet-ambekan terus ngelekan. Ho! Halo. Ding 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 ding. Ah pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lah jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh gong. Ki lho gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dhukulmu. Wah, medun. Iya. Apa kuwi? Aku menteri-menteri kowe. Wah, gelem Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge banci ndek Cilatan. Pedro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Oh kok jur muja-muja kelak. Elek kok elak. Muja-muja kelek. Pripun, Den? Pedro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tiang Gadut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktine ing ujaran wang Ndara Gadut Kaca ya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka lho nun ya takoni kuwi jujur nggih kowe wani harus Mandura ya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mbah Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir malang terik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Mandura mboten apa-apa ajeng nencak napa sampeyan tak turuti sak gedhik sampeyan wani karo kanca sing tak wedeni apamu ora minggat aja takut tak potol ndas wah iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun to Nuwun sewu, Den.